Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten peparing anugerah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami ngempal rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh sesarengan wonten ing majelis menika saestu-estu dipun tampi dening Allah minangka syukur kula panjenengan terhadap nikmatipun Allah sehingga kula panjenengan saged pinaringan tambahan nikmat ingkang langkung agung saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala utaminipun nikmat tambahan ilmu manfaat di dunia wal akhirah. Bila saking menika saderengipun kita mlajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pembahasan pengaosan ingkang sampun kita bahas ini hadisipun Rasulullah ingkang berkaitan kalih soal rihlah perjalanan. Rihlah perjalanan ingkang sejatosipun perjalanan menika namung perjalanan ingkang tumuju dumateng Allah. Kantos dipun dawuhaken Syekh Ibnu Athaillah wonten ing Al-Hikamipun dipun dawuhaken latar hal min kaunin ila kaunin fatakunu kahimari roha
Yasiru wal makanul ladzi irtahala ilaihi wal ladzi irtahala minhu. Walakin irhal minal akwan ilal mukawin wa inna ila rabbikal muntaha. Latar hal aja budal sapa sira min kaunin, berasal saka kaun ila kaunin maring kaun liyane. Fatakunu mongko dadi sebabe ana sira iku kahimari roha kaya dene khimar gilingan. Yasiru mlaku sapa khimar. Tapi wal makanu tayu panggonan aladzikang irtahala kang budal sapa khimar ilahi maring panggonan mau iku huwa ya panggonan aladzikang irtahala kang ninggal sapa khimar minhu saking panggonan. Dadi apa sing dituju kuwi ternyata apa sing ditinggal. Mubeng balik ning titik sing dik mau maneh. Tapi irhal walakin irhal tetapi ne budal sira minal akwan saking kaun ilal mukawini maring zat kang mujudaken. Wa inna ila rabbikal muntaha lan sak temene mung marang pangeranmu al muntaha utawi nggon pungkasan. Tegesipun singkat mawon persoalan cita-cita, keinginan, angen-angen napa mawon selama niku tasih wewujudan sakliyane Allah niku jenenge tasih kaun. Niku nek niku dianggep target akhir. Tujuane ning kono, pol-polane ngoten niku selama niku sik dusi Allah niku tasih ya enten proses, tapi prosesnya itu hanya dari situ ke situ, masih tetap sederajat. Niku tesih alia. Sesuai kali hadisipun Rasulullah ingkang dawuhaken soal hijrah. Dawuhipun Kanjeng Nabi, "Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Faman mongko ta sapa engko kanat ana apa hijratuhu hijrah iman iku ilallahi maring Allah wa rasulih lan utusane Allah. Fa hijratuhu mongko ta hijrah iman otomatis langsung ilallah marang Allah wa rasulih lan utusane Allah. Jadi hijrah sing niat hijrah niku sekali niat niku mendugi. Sekali niat mendugi. Tapi lek niate niku sik dumateng liyane Allah, dunya napa wong wedok napa kesenengan-kesenengan liyane. Termasuk wong wedok niku lak widodari swarga. Lah nek tiyang niku sing kepengin widodari, pengin swarga niku menurut saya cara penyelesaian ngoten nggih dereng selesai. Nggih dereng selesai. Mulane sebagian ulama enten sing nyritakaken hadisipun Rasulullah niku. Beijing niku tiyang teng swarga niku kata sing sami getun. Getun. Lah getun ngono swarga kok getun. Mergo nalika piyambake netepno cita-cita, netepno kepinginan niku kesitiken. Kesitiken lha ternyata niku enten malih sak ndure malih sing langkung agung malih, sak ndure langkung agung malih sampai wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Puncak dari doae wong teng swarga niku alhamdulillahi rabbil alamin. Nikmat banget. Saged muni alhamdulillahi rabbil alamin niku teng swarga niku puncak kenikmatan. Aneh nggih. Lah nalika ning donya niku muni alhamdulillah iki jek Rasulullah. Gayane niku muni alhamdulillah. Kula niku pun saged dugi ngriki kan tapi jek Rasulullah. Tapi nggih kowosel kabeh. Gayane niku muni alhamdulillah tapi maknane niku sik kurang. Nah, benjing teng swarga niku justru akhir, puncak dari kenikmatan niku nalika tiyang niku pun sebo dhateng Allah. Panggih Allah niku puncak kenikmatan.
Mergo napa? Selama niku tasih sak liyane Allah niku sik liya. Jenenge liya niku sik dudu. Dudu niku tegese asal. Lek sik bolak-balik men petak-petuk kursine, mejane ngoten tok mawon urung marem. Petuk bocahe lah niku baru marem kan ngoten to nggih. Niku ya wis lumayan. Untuk kepethuk kok timbang pethuk sampahe lah alon pethuk mejane. Niku mending ngoten lho nggih. Tapi jane sampah karo meja niku wis meh padha ae. Tegese padha ing dalem napa? Padha leh duduk. Padha leh duduk. Mula wonten sebagian ulama di antawisipun dawuhipun Syekh Asyibli. Syekh Asyibli ngengetaken dumateng para murid. Dawuhipun tersebut di ikhzar makruhu. Ikhzar ngati-ati sapa sira makruhu ing rekodayane Gusti Allah. Jebakan-jebakane Gusti Allah. Walau fi qaulihi senajan ing dalam dawe Allah kulu wasrab. Kulu padha mangan sira kabeh, wasrabu padha ngombe sira kabeh. Yo. Senajan mangan, senajan ngombe niku diperintah. Sing hati-hati lho. Di situ ada dua faktor. Olehmu mangan kuwi krana diperintah. Apa olehmu mangan kuwi krana pancen kowe melek mangan. Nek diibaratne sanesipun ibaratnya kaya wong numpak sepeda. Dalane njojlok anjor. Iso banter. Njojloke niku banter. Lho, bantere lehmu numpak sepeda iku krana olehmu ngontreli apa krana oleh njojlok? Niku mengke penilaian repot niku mengke. Cara wong juara iki juarane iki jane krana kuwate sing ngontrel apa krana dhuwure le njojlok. Niku mengke dadi mboten murni. Cara penilaian mboten murni. Akhire kok iso muni wong liya iso muni jajal lek ora jojlok mosok iso banter. Soalé upama yo senajan jojlok lek gak dionteli yo bantere yo mek sakmono kuwi. Lah akhire malah repot iku arep tumiba sing pundi. Sami kalih perintah kulu wasrabu niki nggih. Kudu diati-ati. Mergo napa? Sing dikersakne kulu wasrabu teng mriki niku mboten soal bentuk lakon mangan, bentuk lakon ngombe niku mboten jan. Sing dimaksud teng mriki niki yuridu ngersakaken sapa Allah. Ngersakaken latas tangrik. Aja kerem sapa sira, aja tenggelam sira fil hadhi ing dalem bagiane nafsu. Jadi lek kowe mangan, lek kowe ngombe iku aja krana kowe melek. Tapi krana pancen diperintah. Begitu diperintah terus ya diperintah wong niku amanah. Awakmu diamanati weteng, awakmu diamanati gorokan. Iki kudu mbok ramut. Jadi aja kok mangan iki krana kowe kepingin. Suwalike lek nuruti kepingin, kowe ya iso ngrusak weteng. Mergo kepingine terus wetenge kelompoken ngono angah-angah terus diombeni terus. Kaya lek wayah Ramadan dipo ngoten niku, wah niku kaya iya-iya niku. Wis kolak telung mangkok ditambahi neh. Kepethuk limang iris. Niku ditinggal salat maghrib bar niku sik mangan neh. Segone sego jagung pisan 4 piring. Oh niku jenenge nyiksa nuruti pingin. Tapi terus putih, sing penting nuruti perintah Allah. Aja tenggelam ning gone bagianmu. Niki pancen nggih rada angel. Wis rada angel, senajan angel ya kudu dilatih kok nggih. Mosok kowe angel terus emoh. Angel iku ora berarti ora iso. Wal takulan becik ana sapa sira fi kulli syai'in ing dalem saben-saben suwiji-wiji iku biri kelawan Allah.
labi nafsika ora kelawan nafsu sira. Dadi nandangi apa ae iku aja krana dorongan nafsumu. Senajan mungkin bentuke bentuk apik. Ngoten lho nggih. Nek niku dorongan-dorongan nafsu kudu ngati-ati. Dadi omongi ngene iki ya terus kadang-kadang terus purik neh. Nek ngono ora salah lapo-lapo. Mboten kok lapo-lapone sing dilereni. Boncenge nafsu. Boncenge nafsu terhadap perintah Allah. Ndeke njaluk bagian iku lho sing bahaya. Lah kadang-kadang kula jenengan terjebak niki ya, moro-moro terus mau ngamal. Mergo wedi lek nafsune digonceng, gonceng. Lho lek sing dioleh niku goncenge nafsu ya, nafsune aja oleh melu. Ngamale terus. Ngamale terus. Mula faqauluhu mongko utai dawe Allah Ta'ala kulu wasrabu, dawuh kulu wasrabu. Padha mangano sira kabeh. Wasrabu lan padha ngombe sira kabeh. Iku wa ing kana senajan ana apa dhairu lahire dawuh. Ana iku ikroman mulyakaken wa in aman lan paring kenikmatan. Tapi lek diangen-angen sak teruse fa inna fi batinihi mongko sak temene iku ing dalem jerone dawuh apa ibtilaan ujian waktu baron lan tegese ujian. Dawuh kulu wasrabu kuwi tata lahir kaya dimanggakne. Monggo ngono. Tapi jane lek diteliti sing tenan niku ujian. Ujian terus pundi? Hatta yang dura sehingga ningali sapa Allah. Ningali man ing wong huwa kang utahe man iku ma'ahu sertane Allah. Sapa sing nalika mangan sing panggah eling Allah lan sapa sing mangan lali Allah. Niku mengke ketara. Nalika disuguhi panganan, suguhi umbenan sing enak, iki lho semangat mangan iki semangat krana perintahe Allah kah? Apa semangat krana pancen dhek pengen nyendor panganan? Niku mengke repot niku. Lek mboten dipilah-pilah. Waman lan wong wa kang utahi man iku ma'al hadzi sertane bagian kepentingane nafsune dhewe. Mergi pancen kata sangat dawuh-dawuh syariat, dawuh-dawuhipun Allah, dawuhipun Rasulullah termasuk umpamane ngeten. Nggih. Mene enten yang mirang hadis. Dawuhipun Kanjeng Nabi manin qata'a ilallahi kafahu Allahu kullamu natin wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Man utahe sapa wong iku ing qata'an jungkung sapa man ilallahi maring Gusti Allah tok. Artinya memutus hubungan dengan selain Allah dan hanya berhubungan dengan Allah tok. Kafa mangko nyukupi ing man sapa Allah Gusti Allah kullamu natin ing saben-saben biaya urip. Wa razaqalan paring rezeki sapa Allah ing man min haitsu la yahtasib saking nggon sing ora dipikira-kira. Oleh omongan ngono, oleh janji sing kaya ngono, dhek mboten kok mikir soal piye jungkung teng Allah niku, tapi sing dipikir burine niku lho. Wah, oleh rezeki sing gak kanyono-nyono. Lah niku dadi kaya mencolot. Mencolot terus pundi? Lho, saiki kowe budal sowan Allah jungkung sebone ngersane Allah iki krana pancen ngurmati Allah kah? Utawa pengen ngerok apa-apa sing enek ning ngersane Allah. Cara wong dolan riyayan. Sowan ning gone mbahe kuwi karena pancen kangen mbahe, pengen sowan mbahe apa milik sangune. Nah niku mengke ketara, ngoten ketara. Nek sing milik sangune ya pokoke dikek sangu mulih. Tapi nek sing milik karena pancen pengen ngurmati mbahe ya sing penting petruk mbahe. Soal sangu nomor 28. Nah niku ulun milah sing ngenten iki pancen angel. Ya senajan angel ya aja kok terus dienggo alasan. Termasuk malih mangkanatil akhiratu
Mangkanat uteman utai sapa iku kanat ana apa akhiratu akhirat ana iku niat tau dadi niate man. Sapa wong sing nandhani apa ae niate njaluk ijol akhirat. Jamaah mongko ngumpulaken sapa Allah Gusti alaihi ngatasé man amrohu ing perkarane man. Sapa wong sing nandhani apa ae kok cita-citane hanya untuk akhirat. Artinya njaluk opah sok ning akhirat. Enggak njaluk saiki. Niku justru seluruh urusan akan dikumpulkan oleh Allah. Bisa seluruh kebutuhan dia, persoalan-persoalan dia akan cepat diselesaikan Allah. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah ghinahu ing kecukupane man fi qalbi ing dalem atine man. Sing digawe sugih niku atine. Atine mongkot sugih sehingga gak butuh. Sakjane wong sugih niku lak wong sing wis ora butuh. Senajan gak nyekel apa-apa lek ora butuh lak dadi sugih. Ya senajan sing dicekel pirang-pirang tapi lek isih butuh tunggale nek sing luwih akeh lah niku dadi gak sida sugih. Niku jenenge melarat. Lho sing hebat malih niku niki. Janjine Kanjeng Nabi lek ana wong kok sing dijungkungi niku niate akhirat. Nulung wong pingine akhirat. Sedekah ning wong pingine akhirat. Nata wong ben tertib dhek pingine ning akhirat. Sembarang kalir dhek hubungane karo akhirat. Lha lek saged ngoten jare Kanjeng Nabi niki wa atat dunya. Wa atat lan teka hu ing manapa dunya dunya. Wa ya hale utahe dunya iku sahiratun dadi cilik di hadapan dia. Istilahnya prinsipe warok ponorogo lek ngarani dunya gerejene mung sak mrica. Ya saking remeh. Mergo kadung atine mongko gedhe. Lha dikai janji ngene kok terus sing ketok niku duduk piye carane ngamal iku iso awet sampai tok akhirat. Mboten kepikir awete tapi sing kepikir wah ben dunya teko kabeh piye carane lah niki. Akhirnya ternyata sing jadi pendorong daya tarik sing kuat niku ternyata duduk wah iki sing dawuh Rasulullah, iki sing merintah Allah. Mboten niku, tapi sing dadi titik berate soal napa? Ditekanin dunia sak isine terus piye rasane? Terus pengen. Nah, berarti nek pengen ngoten niku sing dadi pendorong nafsune. Ketika itu maka fungsi ibadahnya hilang. Akhirnya jur kayak semacam tagih-tagihan. Lagi tagih-tagihan. Gusti, terus lek kula pun sembarang kali njaluk akhirat terus ajeng ditekani dunya lah kula pun ngoten lah kok dereng teko-teko dunyane lah. Niku mungkin Gusti Allah malah ditagih. Niku mila saking menika. Kula panjenengan kudu hati-hati niki. Kudu hati-hati. Jadi bukan berarti ini tidak benar. Ora kok berarti janjine Rasulullah niku mboten perlu direken. Terus jur sampean nolak mboten dikongkon nolak kok. Niki ujian. Ketika kamu diberi iming-iming begitu itu yang menjadi titik berat yang memenuhi hatimu dan semangatmu itu Allah kah atau pemberian Allah? Niku garisnya tipis banget kok. Nggih kan? Garisnya tipis banget. Nun sawu lah ditakoki. Nggih kados ceritanipun Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri ini wali kutub, wali terkenal, seorang ahli tasawuf sing hebat itu ternyata asal usulnya riyen niku seorang playboy. Saestu niku. Saya asinten Hasan Al-Basri niku senengane niku mejeng teng lawang pasar Baghdad niku. Numpake senengane jaran putih gagah. Jubahe diprodo ngangge cara saniki dibordir nganggo benang campur emas ngoten. Jubahe gedhe apa sae sutra. Wah, numpak jaran gagah. Anggere nek bocah wedok bar blonjo ditutno. Niku zaman biyen cara saiki yo tumpakane ya sepeda motor terbaru atau mobil terbaru. Kari-kari sing wedok wis tuku dhisik malah kecolek malah. Dan niku Syekh Hasan Basri. Syekh Hasan Basri niku suatu ketika kena batunya.
ngetutno cewek ayu. Mergo zaman rumiyin niku pun ngangge cadar. Sing ketok namung mripate tok. Tapi lek wong canggih niku roh sorot mripat niku tak iso bedhek sembarang kalire. Niku roh lirikane tok niku bocah iki modele ngene iki, modele gayane ngene niku wong canggih saged ngoten niku. Lah niku ternyata wonten wanita shalihah termasuk wali putri. Niku ternyata menarik di hadapan Syekh Hasan Basri itu. Nalika itu sik enom, sik dereng dadi syekh. Pun ditutno mawon. Pun teko nggon serodok sepi-sepi kaget Hasan Basri itu. Wong biasane niku sing nyopo kudu Hasan Basri dhisik. Lah kok niki sing nyopo malah wali wedok niki dhisik. Mas, sampean kok ngetut ning kula terus iki jane sampean cinta pripun kalih kula. Lek cewek kok nuwantang ngoten niku. Akhire Syekh Hasan Basri nggih kaya jare wong Jawa rindhik asu digitik niku. Wong pancen sing diarep-arep sapane niku lha kok disapa tenan. Akhire langsung ya iya sih ngono sampean ki ayu ngono kok ya. Ya mesti ae aku tertarik. Pun terus ditangkleti kali si wali putri niki. Ora Mas, jane sampean iki kok tertarik karo aku iki sakjane aku iki sing paling menarik opone sing Mas. Jadi itu dijawab oleh Syekh Hasan Basri. Sing marai menarik mripatmu gitu. Meripat kok hidup kok iso ngedit kaya masyaallah ngono. Wis tak temenan aku lek ndelok mripatmu kuwi iso nlewong aku. Akhirnya kali si wali putri niki nggih. Oh, jadi sampean seneng ndelok mripatku. Iya seneng. Wis lek ngono ngene Mas, sampean teni ning gerdu kene sik aku tak mulai nyeleh blonjonan iki. Engko insyaallah aku tak mrene maneh. Saestu dulu Kinggriya si wali putri niki terus nyeleh barang-barange lajeng donga dhateng Allah, ya Allah Gusti. Kula nyuwun ngapunten panjenengan paringi mripat ingkang indah. Ananging ternyata mripat ingkang jenengan paringaken kula menika ndadosaken fitnah dhateng tiyang sanes. Ndadosaken kemaksiatanipun tiyang sanes. Ya Allah, mripat ingkang panjenengan paringaken menika badhe kula wangsulaken dhateng panjenengan. Badhe kula paringaken dumateng tiyang jaler sing tertarik kalih mripat kula menika. Mugi-mugi dumugine mripat mangke beto hidayah kangge tiyang sing nampi mripat kula niki. Sanalika lajeng mripatipun dipun cukil kalih-kalihipun dipun deleh teng lengser. Lajeng si budak putri niki terus kok budak putri wali putri niki nimbali budakipun supados lengser niku dikirim dhateng tiyang jaler sing ganteng teng gerdu. Lajeng titip salam, Mas niki lho Mas, mripat sing paling sampan demeni pun dumugi ngriki. Akhiripun saestu bisa dugi gerdu sinten si budakipun sing ditus beto niku wau dumugi gerdu salamipun dipun sampaiaken. Nggih. Nuwun ngapunten kranten si sinten tuan putri kula mboten saged rawuh ngriki, kranten tuan putri rumaos sing panjenengan betahaken namung mripat sehingga sing dugi namung mripatipun. Kok upami sing menarik kabeh ngono kira-kira teko kabeh. Sayange sing ditakoki sampean kok demen kula niki sing marai demen apane mripate berarti butuh mripate tok. Akhire sing dugi namung mripate tok. Nah, ternyata napa? Bisa dadi mripat tok ngoten nggih malah mboten menarik to nggih, malah gilani nggih. Nah, teng mriku niku akhire Hasan Basri kanthi tiyang cerdas lan dasaripun sakjane pun angsal hidayah saking Allah, ya mbake ngrumaosi. Padahal ini baru manusia. Ketika nilai-nilai keindahan itu tidak komplit. Karena si pemilik itu tidak ikut hadir, mata yang sangat indah itu menjadi tidak indah sama sekali. Begitupun nikmat-nikmat yang lain. Ketika nikmat itu datang sendiri hanya nikmatnya tok tanpa yang punya nikmat. Nikmat yang hanya widodari tok, swarga tok. Mungkin lek ning dunya niki panganan tok tanpa ada rasa syukur kepada Allah.
maka nilai nikmat itu persis seperti mata yang tidak dihadiri yang punya mata. Kalau sama niku, makanya kudu hati-hati. Kudu hati-hati. Keindahan itu memang sangat indah. Tapi kita ketika lepas dari keseluruhan, kekomplitan, dari sifat kamalnya Allah, maka sebenarnya keindahan itu hanya sia-sia belaka. Niku, mula sangka niku, nggih kudu hati-hati. Nek nandangi napa-napa, aja kok soal janjine Allah niku sing dadi titik berat. Tapi kudu memperhatikan sapa sing janjeni. Dudu janjine, tapi sapa sing janjeni. Jadi namung soal niku tok persoalan, namung ngelih arah ngoten mawon. Saestu niku gelombang niku menclek sithik suarane radio wis gebret-gebret kok nggih. Nggih ngoten. Gelombangé ati niku lek menclek sithik ngoten mawon gawe Allah niku nggih dadi menclek. Gembret-gembret ngoten. Lah niku kudu pas. Arahe teng pundi, gelombange nomor pinten niku kudu pas jalure. Niku mengke swara saged jernih. Mboten kene kok melencek separo-separo, sitok studio liya, sitok studio terus dhek ning tengah-tengah. Niku swara radio wis ora kena dirungokno blas. Ibadah niku ngoten. Sampan masang ibadah niki aja diarahne teng pundi. Lek arahe nang dhateng Allah ya Allah tok. Lek arahe peparinge Allah mengke sampean oleh namung peparinge tok niku nek kasil. Niku mawon lek kasil. Nek mboten kasil ya mbok. Mulane dawuh Kanjeng Nabi hijratuhu ila ma hajara ilaih. Hijrahe wong sing niat golek donya utawa wong wadon iku hijrahe mung tumeka apa sing dhek iso hijrah. Iki apa kuwi lak urung genah. Lah mbuh iso mbuh ora niku sik urung genah. Ya mampune tok endi? Ya niku mengke hasile. Pun niku napa? Latihan ya, maksudnya peringatan saking Syekh Ibnu Athaillah ngingi soal titik akhir dari target perjalanan rohani menika mboten wonten sanes kejawi namung Allah Subhanahu wa taala. Bukan berarti yang lain-lain itu tidak dimasukkan, tapi boleh dimasukkan sebagai bentuk janji dari Allah, tapi tidak menjadi tujuan paling akhir. Karena tujuan yang paling akhir, paling notok, pungkasan hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Mila saterusipun Syekh Ibnu Athaillah ngengetaken dumateng kita sedaya termasuk dalam rangka mengadakan perjalanan dumateng Allah niki. Kalau panjenengan perlu duwe semacam napa nggih? Gandengan kanca, teman, sahabat yang bisa mintai pertimbangan. Cara wong balapan melok rally ngoten kudu enek navigatore. Sing dijaluki pertimbangan kanan apa kiri, apa terus direm apa digas. Wonten iki dipun dawuhaken la tashab malayun hiduka halu wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. La tashab aja ngancani sapa sira. Man ing wong layun hidu kang ora bisa nangeaken sapa man. Ka ing sira. Ora bisa nangeaken apa sing ora bisa nangeaken haluhu tingkae man. Walaya dululan ora nuduhaken ka ing sira. Allah ing atase Gusti Allah apa maqaluhu ucapane man. Dadi lek kowe golek kanca sing raket, kanca sing bener-bener donya akhirat, kuwi golek kanca sing tumandane selalu membangkitkan awakmu tumuju marang Allah. Ucapan-ucapane kuwi iso nuduhno dalan tumuju marang Allah. Niku kanca sing bener. Mila saking menika niki salah setunggalipun kenging napa organisasine ulama sing teng Indonesia niki sing terkenal nggih dipun wastani Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama niku krana pancen wonten arah soal kebangkitan niki, bangkitna umat supaya do gelem ibadah. Nek soal keyakinan, kepercayaan insyaallah wong Jawa, wong Indonesia umume niki insyaallah kabeh wis duwe Gusti Allah.
Gitu nggih, sak glonjom-glonjome wong Jawa Gusti niku enten. Tapi tumandange dereng bangkit. Mulane lajeng para ulama ndamel nami organisasi Nahdhah, artinya kebangkitan untuk ibadah. Mulane jare enten prinsip-prinsip mabadi khairi ummah, prinsip-prinsip kebaikan umat. Niki sedaya sakjane salah setunggalipun saking dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah menika supados teng masyarakat teng desa, teng RT, RW lek saged wonten kelompok-kelompok. Kelompok-kelompok, grup yang setia menjadi sahabat dan teman. Untuk apa? Sama-sama membangkitkan, gugah, gregahno kancane tumuju dumateng Gusti Allah. Gregahno masyarakat supaya tumuju dumateng Gusti Allah. Mulane nggih ngeten iki lakone. Ana persoalan rumit ya balik ning Allah. Enek bunga-bunga ya dijak syukur teng Gusti Allah. Jadi niku terus ngoten niku, nggih pancen nggih tugase ngoten niku. Nggih. Takalama bicara sapa Syekh Ibnu Athaillah, hauna ing dalam kene dawuh bicara fi suhbatin dalam masalah kekancan. Mergo napa? Mergo soal kekancan niku penting. Jenenge kanca niku sok-sok iso nyolong watek. Nyolong watek, iki nyolong watek niku sing asale wong niku apik krana kancane niku elek ya. Dhek kelepotan katut nglakoni keelekan. Ya minimal niku. Ora wani ngelingno lek nek kancane nglakoni elek. Mergo kanca ya. Kok tak elingno ndang ngamuk. Nek mboten kekancan lak mboten. Niku. Mergo napa waya utawi kekancan iku aslun kabirun. Pokok sing paling gede min usulil qaumi saking pira-pira prinsip pokoke ahli tasawuf. Iki termasuk prinsip termasuk pokok. Wa fiha niku ing dalem kekancan manafi'u ta pira-pira kemanfaatan wa fawaidul lan pira-pira faedah. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono akeh manfaate mau istamarra nerusaken sapa Syekh alaya ing atase subah nurusaken saknahum ing urusane kaum qadiman ing dalam zaman kang dhisik wa hadisan lan zaman kang keri. Ulama kaum ahli tasawuf sejak dulu dan sekarang itu selalu terus-menerus mengingatkan soal kekancan ini. Mulane juru tumbuh enten pesantren, tumbuh enten kelompok-kelompok tarekah. Niki krana dalam rangka nyaring, disaring ben kanca niku bener-bener tersaring dengan sendirinya. Mboten kok berarti geting karo wong liya, mboten niki mboten soal geting lan mboten geting. Niki soal gumregae napa? Leh badhe wusul suluk ngambah dalan tumuju dumateng Allah Subhanahu wa taala. Waqat nabahan teman-teman ngelingaken sapa al-muallifu Syekh Muallif rahimahullah. Ngelingaken ala faidatnya ing atase faedah sohbah. Fi qaulihi ing dalem dawuh Syekh Mu'alif dawuh napa latas hab malayun hiduka haluhu walayadulluka 'ala Allahi maquluhu. Mergo napa to? Sing dadi prinsip wong kekancan niku sing penting napa? Fa in hadul hali. Mongko utawi gumregae tingkayati. Dudu tingkah lahir nggih tingkayati, tergerake bangkite tingkayati. Wa dilalatul maqalilan oleh bisa nuduhaken ucapan-ucapan nuduhaken Allah yang ngatasi Allah Ta'ala iku huwa utawi inhat lan dilalah iku faedatus suhbati faedahe kekancan. Jadi faedahe wong kekancan iku namung kalih sing penting. Nomor 1 wong sing sampean kancane niku saged mendorong sampean untuk bergerak ingat dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala utawa jagongan omong-omongan ucapan-ucapan ini selalu mendorong panjenengan tumuju dumateng Allah. Nah, maksudnya terus pundi? Wa makna hal al-mulhidah. Utawi maknane hal al-mulhidah kang bisa mbangkitaken tumindak. Sing dimaksud hal sing iso mbangkitno kuwi napa to? Wa makna hal mongko utawi maknane hal al-mulhidah kang bisa mbangkitaken hahuna ing dalem kene-kene bab kekancan iku wa utai hal iku antakuna arep yen to ana apa himmatuhu himmae kanca
ana iku muta'alliqatan gantung billahi kelawan Allah taala. Murtafiatan tegese ngungkuli munggah luhur anil makhluki sak ndure pira-pira makhlukin kabeh. Jadi sing dimaksud tingkah sing iso bangkitno niku terus wong sing tidak punya cita-cita, angen-angen, obsesi-obsesinya itu hanya kepada Allah. Sampeyan kok jejer wong ngoten niku penak sampeyan. Mergo napa? Wong ngeten iki mesti gak ngriwuki sampean. Ndek ora butuh sapa-sapa, butuh Allah tok. Ora butuh sapa-sapa, namung butuh Gusti Allah tok. Sampe nek kekancan wong ngoten niku penak. Niku mengke sampean nyanding ngono wis ayem. Nyanding tok niku ayem. Mergo napa? Mesti niku mengke klepetan cahayane ayeme wong niku panjenengan melok rasa ayem. Lha jenengan nggih sok-sok niku lak ngrasakne. Iki lek sowan kiai sing kono iki bar sowan malah bingung aku. Lah piye wong dijak ngrasani elit politik kok. Pas sowan dijak ngrasani elit politik anu mulai ora mundak tentrem malah bingung. Mboten. Tapi enten sowan kiai kono, dene kiai niki ya biasa-biasa ya. Ya ora patek ketara lek serbane gedhi ya biasa, wis biasa ngoten mawon. Tapi napa sing didhawuhne niku ngenteng-ngentengi pikir. Mergo napa? Dijak munggah. Ora kok terus goleki sebab karo akibat. Iki mergo ana sebab ngene akibate ngene mula saka iku sebab sing kudu diulangi ben akibate berubah ngene mboten dijak mikir ngoten. Tapi dijak munggah. Sebab karo akibat iki kelakuane sing ngono kuwi, saiki sing penting awak dhewe iki ayo golek ridane Allah. Dadi bar soal itu. Mulai lega. Ngoten niku ulama bilang wong sing iso bangkitno panjenengan munggah. Niku karena pancen piyambake pancen wis munggah. Ngoten. Termasuk cirine malih, cirine tingkahe wong sing munggah, sing saged bangkitno niku nggih niku layal jauh. Ora ngungsi. Ora ngungsi niku tegese ora golek perlindungan. Ora ngungsi sapa wong fi hawaiji ing dalam pira-pira kebutuhane wong ora ngungsi illa ilallahi taala kejaba maring Allah taala. Upama ndek duwe hajat iku ora kok krana ndek napa-napa hajate ya krana paring arep tumuju dumateng Allah Subhanahu wa taala. Upama sampean dipeksa ngoten ora kok dipeksa. Ini aku njaluk duwite. Ndek muni aku njaluk duwite niku ora kok krana ndek butuh duit iku mboten krana ngesane sampean. Ini aku njaluk duwite. Niku krana napa? Duit sing dijaluk niku ajeng disedekane wong. Jadi sampean mengke tambah ganjarane. Lho niku enten tiyang ngoten niku. Enten tiyang ngoten niku. Kadang-kadang nek sampean pas pengin dijaluki malah wonge menjaluk. Mergo niku krana sampean melek golek ijol niku wau. Kados sing diceritakne sing dik wau melek njaluk ijol ben lek sedekah oleh akeh. Mergo jareke lek sedekah siji oleh ijol 10. Aku tak sedekah 1 juta ben oleh 10 juta. Lah nek ngoten dhek malah mok ora gawe-gawe ning dhewe. Tapi lek pas atine rada dewemen karo duit ngono malah kene duwite. Akhirnya malah disedekahne. Mergo lantanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Ora bakal kowe oleh kaapian sampai kowe mampu sedekah infak sing nggone barang sing paling mbok senengi. Ngoten. Wah rokok karek siji, cik tas disumet. Masyaallah, nikmate ra karuan. Dia kok arek kanca njaluk. Nek njaluk rokoke ra ngono. Niku kan paling sampean demeni lho niku. Senajan wujude mengerokok sakler, niku barang sing sampean demeni dan diwehne. Lek saged sampean wani ngalah ngoten mengke lak dadi wong apik. Mboten kok soal jumlah akeh sithike paweweh lho. Soal demene niku lho. Ya senajan akeh lek sampean sing pas gak demen, terus sampean wehne wong, mergo ketepaan akeh niku hasil korupsi, ben selamat jur tak wehne wong kabeh aku tak gak usah duwe lah. Niku weweh akeh sing model ngono iku ora mergo demen. Mergo golek selamat ngoten niku gak oleh kaapian. Ora kaapian. Pun
Termasuk tingkah sing luhur malih, tingkah sing saged bangkitno malih niku wala yatawakkalu lan ora wala yatawakkalu lan ora tau pasrah, ora tau pasrah sapa wong, sapa kanca mang ora pasrah fi umurihi ing dalem pira-pira urusane wong illa ala Allah kejaba ing atase Allah. Qad sakhata teman-teman napa nggih? Qad sakhata teman-teman bendu ora seneng sapa wong sing model ngoten niku sing pun bangkitna wong liya. Ora demen iktibaron nasi ing penganggepe menungso min ainihi saking pandangane man. Fala ya mongko ora ningali sapa man minhum saking nas saking menungso ora ningali doron ing madorot wala nafalan ora ing manfaat. Dadi ndelok wong niku padha. Wong sing maidu ndeke ya ora krasa dimadoroti, wong ngelem ndeke ya ora krasa tambah manfaati. Dilem ya pancet ngono, dipaido pancet ngono. Iya nggih. Panggah dipaido ya panggah. Gitu aja kok repot. Dilem ya ora kok terus mundak gedhe ya ora ya biasa kok terus mlaku sak iso-isone ngoten mawon. Mboten kok terus nek dilem mundak cuwepet mlayu banter lek dipaido terus nglokro ya ora. Jadi pokoke panggah pancet. Mergo napa penganggepe wong sing model ngoten niku sak liyane Allah iku ora enek sing nggawa manfaat, sak liyane Allah ora enek sing iso nibakne madarat. Enak dadi wong ngoten iki. Jan penak dipaidu wong ya ora pingget, dilem wong ya ora mongkok. Pancet ajet. Ngoten. Wasaqatat lan wis gugur apa nafsune man min ainihi saking pandangane man. Nafsunya, harga dirinya, diri sendiri itu sudah tidak menjadi perhitungan. Sudah dicoret dari perhitungan. Mergo dhewe ngitung Gusti Allah tok. Liyane Allah ya apa? Ngono tok. Dilokne wong, ya ben dong pancen aku asline elek. Dilokne mbak ya ben. Nggih ngoten. Dilokne piye to? Anu jareke sampean niku anu kurang ngene, kurang ngene. Pancen aku ora iso, pancen kurang tenan. Ya ora ngono Pak, sampean lek dipaidu kok ya murih lho. Ngaku sing dipaidu ora muring-muring kok kowe melok muring-muring lha apa? Wis ora usah melu-melu ning Senayan bareng ora usah. Ngaku sing dipaidu ora apa-apa kok. Lho ngoten gak jane iki. Ini kok pancen mboten perlu kok. Napa gitu lek sampean dukung terus menang, terus lek sampean jaruk terus kalah ora mesti. Nggih wis kadung gantule ning Gusti Allah kok. Ngono penak-penak ngene iki wis jar to ae. Dilotok. Dirinya sendiri saja sudah tidak jadi hitungan. Dia yang dihitung itu bagaimana rahmat Allah itu bisa menyebar. Itu saja yang jadi patokan. Soal penyebaran lewat sapa enggak masalah. Itu masalah. Fala yusahidu mongko ora bisa nyekseni sapa man. La kedue nafsu ora bisa nyekseni fi'lan ing penggawe. Bagi dia nafsu itu tidak punya pekerjaan apa-apa. Upama ketok tantang itu mandange krana diparingi Allah, upama Allah ora maringi ya ora iso apa-apa. Gak iso apa-apa. Walayak tadilan ora bisa natrapi sapa man. Lah kedue nafsu ora bisa natrapi khadzon ing kepentingan. Bagi dia nafsu itu minta apa saja, bagi dia tidak harus dituruti. Lah nafsune dhewe njaluk gak dituruti, apa meneh nafsune wong liya ya malah ora dituruti blas. Kalau tidak mau mundur mau apa? Niku mergo krana awake dhewe ora wedi. Awake dhewe wis gak diitung, lha wong nek awake wong. Sing penting saiki lurus jujur, apa sing dikersane Allah kuwi sing dilakoni, endi sing tak anggap maslahah kuwi sing tak tindakne. Dene wong liya nganggep ora maslahah, wong-wong liya kuwi duduk Gusti Allah apa aku wedi. Jadi santai ya, Pak. Santai. Lah kira-kira gak santai apa ora malah setruk biyen. Biyen asale setruk saiki malah sehat. Lah wong ngoten niku lho perlu sampean kancane. Sampean ben melok bangkit. Sampean ben melok munggah pikiran. Aja kok malah sampean medhun
Lah iku lek kelangan presiden terus piye? Lah iku lek dicopot terus piye? Lah sampean kok bingung-bingung kono kelangan ora apa-apa kok sampean sing bingung. Enggak usah repot-repot sampean melok bingung. Wis melok munggah sisa. Lek sampean melok munggah, lu carane berpikir iso padha lak gak enek masalah. Dan mari sak kono wis munggah sampean jek ning isor ya bingung sampean. Nek kono munggah sampean melok munggah. Jadi kalau bisa seluruh rakyat itu dijak munggah. Ben apa? Kumanan pandum rahmate Gusti Allah. Lek gak ngandel sampean jajal. Sampean jajal. Ayo rombongan wong sak Indonesia ngempet ora duwe milik kepengin apa-apa kejaba mung Allah tok, ora tentrem. Lah iya ora? Ayo, wis wong sak Indonesia rombongan ora duwe milik, ora duwe pengin apa-apa kejaba mung ridane Allah tok. Ndi sing diadepi ya kuwi sing ditandani supaya manfaat. Ora kok terus tilak-tilik wong liya wis lah apa, aku lah apa ora tilik-tilik ngono. Saiki aku ngadepi apa, tak egoh ben iki maslahah kanggo masyarakat piye? Lah aku saiki nyekel perdagangan, piye perdaganganku ben maslahah. Lah aku nyekel pertanian, piye pertanianku ben maslahah. Lah aku nyekel pondok, piye pondokku ben maslahah. Lah aku duwe ngelmu, piye ngelmuku ben maslahah. Ora kok terus sing tukang nyekel sawah maidu kiai lho, mari kiai ku lek ngaji sak nggon-nggon ku lho, mari waya wong tandur bareng malah ora iso tandur. Nah, kiai. Genten kiyaine ngelokno sing duwe sawah. Mari wong tani-tani ku ngawur lho. Waya poso bareng tandur terus malah santriku gak iso poso lah. Iki mesti paling ruwet kabeh iki nek tukang maido tok ngeten. Wis to, sing duwe sawah ayo ngegoh piye sawahe manfaat. Ya soal celah waktu iki didum to bareng-bareng. Mosok jam 1 bengi tandur kan ya ora pantes. Ya saiki piye musyawarah piye amrihe penake. Nggone niku dhewe-dhewe. Tukang ngaji ayo sing ngaji sing apik, ya tukang tandur ayo tandur sing temenan, tukang dagang ayo dagang sing jujur temenan. Nek niku mengke manggon nggone dhewe-dhewe sadar nek niku lapangan rahmat, ya mboten enten masalah. Lah napa sing dipersoal? Anane tumbuh persoalan ya mergo sing dadi cita-citane dudu Gusti Allah. Sing dadi cita-citane aku ben menang. Aku ben oleh nggon. Lah nek cinku cita-citane yo malah tabrak. Tabrak. Malah kaya bocah cilik jamaah tarawih terus desekan baris. Wah aku sono arep, Akhirnya gak sedo jamaah malah batal kabeh. Niku. Waya kunulan ana sapa men fi amalihi ing dalam pira-pira ngamale man kulliha sekabehane amal iku jarian lumaku, mengalir begitu saja. Amal-amalnya itu mengalir. Lha jenenge mengalir itu ya nek nggon alirane to. Gitu nggih. Nek mengalir ora ana nggon alirane jenenge banjir. Gitu. Jenenge mengalir niku ya ana nggon alirane. Napa alirane niku? Ala muqtadus syar'i miturut tuntutane syariat. Syariat perintah apa lakonono? Ngoten. Min ghairi ifratin kelawan tanpa banget-bangetaken wala tafritin lan ora sembrono. Ora kok terus duduk haram ya ora. Kok terus sembrono oleh kabeh ya ora. Menurut pas-pasan. Nek umume wong kuwate ming 8 rakaat ya 8 rakaat, sing kuwate 20 rakaat ya 20 rakaat, ora kok sing paling bener 8. Sing paling bener 20. Iki ora bener ya. Ya endi sing pantes, iki sing penak, endi sing sepakat nek masyarakate umume 8 ya melu 8, umume 20 kadang ora padha salah ya. Ya ngono penak to nggih. Lho kok iso puwet tentengan gawa birang perkara 8 karo 20. Iki wis ora bener. Niku lah nggih gambaran yang sing saged dikancani artinya bisa dipakai contoh pedoman supaya kita bangkit menuju Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saestu-estu saged ngancani utawi pados kaca sing modele ngeten iki wau. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yufi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi man bi'til khairu kullu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.